Rong baris apa piye rong baris? Timbang sesek. Yo Sumini muji. Yo Mak Semi maju, Ririn. Nah, Lastri ngalor, Pak maju. Yeah.
tel al-arafi. Lastri, ayo dek, ngarep para aku dek. Dek Muji, pendek Muji bae. Ngerti nek eleke kaya apa, apike kaya apa, ngono ya kene. Lah iya, aja ngur ngerti apike tok. Masuk, Pak. Masuk, Mbokmu. Oke. Oh,
ya tresno. Asik. Balong nongko bebasani. Mungkaton ka. Mungkaton ka. On sliramu bayi. Ambekane lastri yang ngos-ngosan. Asik. Ora di selanjutnya toh mas. Jare kemesontolen. Piye mas? Kemesontolen. Boso apa kok bosone lastri ini ngos-ngosan ini kemesontolen. Kok boso kok kemesontolen piye toh? Ya Tatri. Nak karo nyanyi. Nak karo nyanyi. Terus wae sapa? Ya. Asal. Ojo lali bawelingku. Oke matuk emas. Janji-janji pe. Sinar ngain si dolaras. Ayo mas Satruk cuma nengin yo. Pak Marman, Pak Kardi selamat menikmati. Pak Kardi, Pak Cip, Mas Joko Sate, Mas Pur, Pak Garing, Mas Loso. Kau melunga Mama Arfa, Bunda Fitri.
Mbak Yayu Rias. Ayo. Ya guyub tenan yo nggih. Sitelare. Masa. Wong ayu sing tak tresna.
samsi nanging gede ne ora satrasnaku. Makasih Mas Kasno. Awas.
Wiryoto muka kanto capi agapan anggon ya. Bisa ya. Sesandingan ya. Bareng selera dem katresnan Bapak masih bless. Sing nyanyi Pak Maman ya. Pak Maman. Sing nyanyi Pak Maman nih Mas Haris. Ya Pak Maman.
Kayang Mas Nardi, Pak Kemis, Bunda Fitri, Mas Basa, Mas Sucarnoto, Mas Tri Mendek. Sapan dulu Markaneng Loyo. Mama Yari Ayu. Yeah.
kasih. Cenek kangen mas neng endi. Ayo Pak Pur. Dolar ketemu sa ora